Napa malah nek pun ngomong kaji. Soale wong Jawa niku kenale kaji niku tekate mung siji, ngabekti nang uripe iku lah kaji. Nggih. Nek tentang ibadah dan lain sebagainya, kuwi karek badine urip. Kita sehat ya syukur. Mane cara mensyukuri ya kita itu tamasya utawa pariwisata. Ngoten ampun. Karena kita sehat itu cara ibadah seperti ini kita nggak tahu, cara ibadah seperti ini nggak tahu. Oh pada umumnya iki ya wes melok iki, tapi kan niat kita itu bersyukur karena kita diberi sehat. Warung Ngaji Roso, menyeduh makna, merasai jiwa. Iki anu Pak Darno, terkait dengan Nabi nggih. Nggih. Nabi Muhammad itu menerima wahyu katanya nggih. Katanya. Ya. Itu kan di dalam gua gitu. Lah, saya itu sempat berpikir di kesukaan adat leluhur itu kalau beliau itu Nyepi gua. nyepi, mana bahkan ya di dalam gua juga. Nggih. Kok ada sama, sedangkan kan kalau saya lihat itu teman-teman Arab itu kan Habib itu katanya kok nggak pernah yang suka ke goa gitu loh. Saya juga sempat berpikir seperti itu, jangan-jangan nanti juga keturunan orang Jawa ya. Lagi jangankan kok semedi, ya keturunan Habib dan lain sebagainya. Jangankan kok sampai datang ke Goa. Cerita niki wis ora kena dimungkiri lagi. Islam tersebar di pulau tanah Jawa. Niki dibawa oleh para wali. Saat ini bukti no, apakah semua para Habib, para keturunan Arab ini suka datang ke tempat wali? Tidak pernah, tidak suka. Yang suka itu orang-orang Jawa. Apa meneh perilakunya Nabi sing teng gua kira sing nyepi dan lain sebagainya. Ya malah nggak mungkin. Kan sebenarnya dia ini hanya penikmat manfaat. Ngerti lho, Pak Idine? Karena wah iki kok laku. Lah aku tak dompleng wae melok dodolan iki. Sekarang ini malah sholawat. Nah, kebetulan bahasaku sing dipakai. Ngerti lho? Makanya nek pun dugi kok dengan bahasa itu wes wong Jawa niki umpama aja meneh kok tangane kon ngambu gak gelem. Lah mbok entute lho kon ngambuke lak purun. Itu minyak. Tapi ajarannya jangan pernah mendewa-dewakan orang, jangan pernah percaya pada orang. Tapi nek dekne kok minta dipercaya, wong dekne ya wong. Kan ngoten. Dan iki sing ndi sing kudu dindel. Nek kale keturunane jenengan saking mbah buyute jenengan aja percaya, tapi nek keturunane sing darane Rasulullah niku kudu menghormati, kudu percaya. Apa istimewanya? Nek mbah buyute jenengan mulai nglairno bapak ibu jenengan lain ngrumat kae cilik, ngono sik ninggali Tegal, ninggali sawah kanggo melangsungkan kehidupane. Lah keturunan niku ninggali napa to mriki? Pak, jangan kenapa-napa itu. Kok jenengan harus hormat? Nek hanya agama yang dibawa mestinya malah dia berterima kasih. Dari bangsa saya membawa agama ke sini, orang sini banyak yang ikuti. Malah berterima kasih, orang malah wong kene kok kon ngurmati, wong kene kon nyembah-nyembah. Nah, tanpa ada orang yang mengikuti mereka, kayak mbak Ella luasa. Ambok teko ten Amerika. Nek kepengen roh rasane isine mesti bolong. Negara-negara komunis, mbok ngoten. Nah mestinya malah berterima kasih toh. Karena leluhurku orang-orang sini itu mendapatkan manfaat itu, keyakinannya sama seperti saya, malah kita rangkul, kita sayangi, kita kasih. Gak usah malah ngolok-ngolok. Wonten mriki ndamel selawat lagu-lagu niku wonten wong kene, wong mriki apa enten ajaran ngoten niku. Betul wonten. Kira-kira. Betul wonten. Makanya dia melok-melok muga niki payu ya ternyata tembang niki. Nah, harus Pak, nek boten tembang boten payu kok. Tapi nek krungu puswa haram, krungu panggur palaran, wah iku Umum sesat. sesat Iya, meneh ini. Tapi begitu muni sholawatan, mbah apa yang diucapno? Wis iku apik kabeh. Swarga mlebu. Syafaat. Nanti dapat surga. Masa surga kok terus cuma nggo gendera kali ngeten-ngeten iki lho. Kira-kira Gembul-gembul. mau syafaat kok dengan cara itu dapat syafaat kok penak men. Ngono. Ya seperti ini ku Pak Jarno istilah mukjizat kali musyrik niku to. Nek tiyang mriku
gak ada kelebihan nek mriki terus mukjizat gitu. Jadi Iya. yang Jawa di kelebihan wah iku mujo setan iku sering ngoten lah. Nah, pira-pira awak dhewe mujo setan sik ya, sik roh. Nek bang mbake niku duwe Gusti Allah ora roh Gusti Allah ini. Asik apian wong Jawa to. Wong Jawa niku ora ono wong medhit. Aja meneh Gusti Allah gak dikek mangan, setane wae kek mangan. Nggih. Nah, aja wedi nek jenengan derene ngekek mangan setan. Pira-pira aku sik ngekek mangan makhluk iki Gusti Allah jenenge setan. Nah, Nggih. dekne pernah malah membenci terus. Benci terus. Nah, iku ciptaan itu makhluk kok. Audu terus deh. Nah, nggih. Kok malah dibenci? Kok malah diusir-usir kenapa? Kutuk-kutuk ini ciptaan. Apa lali nek wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Padha-padha dikon ngabekti nang uripe dhewe-dhewe. Kok malah kita membenci dengan kehidupan selain manusia? Nah, wong Jawa malah apik budal nang gunung. Muga diperkirakan nang gunung kae lah setane nglumpuk gawak lu bucang. Lah sik apik-apike wong Jawa. Lah dekne apa tahu ngekeki mangan setan? Sampai panganane setan wong Jawa lho menyan. Nah dekne tahu ro panganane setan. Tukang adol menyan Pak ya Mbak. Lah. Ngeten, engko nek nganggo minyak diri disenengi jin sing apik. Aku ora ono jin apik, jin elek. Jadi nganggo minyak, Memang ada jembatan lagi. makanya mbok berpikirlah secara logika supaya kita beragama ini ora saling bermusuhan, ora saling menjelekan, ora saling mamul niku. Menungso niku padha rambuté irenge. Tapi isine sirah niku beda-beda panemune. Wong karepe kon siji keyakinan itu pra iso. Wong niku hak sing nyipta ya. Bahasa beda-beda kok keyakinan kon padha. Karena muni Allah ya beno awak dhewe muni Gusti nggih pun tetepno Gusti mawon. Lah napa tiru-tiru mriko? Ampun. Niki terkait kali kaji Pak Darmo nggih. Saniki kan wadah jangan niku buka adin haji dan umroh. Ya. Sejatosipun miturut yang Jawa haji niku ngono kadang kaitan nek kadang ngeten. Nek awakmu ora duwe dhuwit wis ora usah kaji, cukup sholat Jumat wis padha karo kaji. Dan kula nggih mikir dari kaji itu satu menit itu piye nah niku nek miturut sang Jawa pripun Mitur ten Jawa kaji niku oleh dhuwit mau. ngoten mawon Ngoten mawon dadi Simpel, nggih. Rasa jabaran teman-teman. Dan iki kathah tiyang sing dibuka apa? Tempat-tempat pendaftaran, tempat-tempat pemberangkatan. Takoni mawon. Apakah itu murni karena mensiarkan syariat niku? Apakah karena di samping membuka tempat-tempat pendaftaran dan tempat-tempat pemberangkatan dia mendapatkan upah? Ngoten mawon. Nah dia buka niku untuk memfasilitasi supaya lebih mudah dan orang-orang yang tidak mampu dia membantu. Nah itu benar. Tapi nek dia membuka nominal, nah di samping itu dia dapat upah, berarti dia ora murni kuwi haji atau umroh. Berarti dia mencari pundi-pundi uang. Jadi kenapa haji terus dilestarikan? Karena itulah yang paling mudah untuk mencari laba atau badi. Gimana? Ya salah itu sih. Nah teman ampun, kon to badhe ngangge dalil napa monggo silahkan. Tapi intinya ya kuwi. Nah nek wani gratis-gratisan monggo. Ngono lho. Udah lah, tak delok-delok kok. nggih ada nek teng mriko nggih kan virtuali kan dikuatkan Saat ini bahkan ngeten lho, tiang yang memberi umroh gratis, gaji gratis. Kan karena dia juga mendapat laba yang banyak. nggih Sebenarnya kan ngoten, tanpa mendapatkan laba, kok sakniki contohnya ngeten mawon. Jenengan nang ngenen kula bandani kula tak kaji. Nah niku lah ikhlas. Itu telepon. ora kok golek wong 10 oleh Itu sih. Kan ngoten, mendapatkan orang sekian nanti kamu dapat sekian. Berarti kan sisi golek ini kok ora perkara ganjaran itu. Kan perkara badine. Ini. Napa malah nek pun ngomong kaji. Soale wong Jawa niku kenale kaji niku tekate mung siji, ngabekti nang uripe iku lah kaji. nggih Nek tentang ibadah dan lain sebagainya, kuwi karek badine urip. Kita sehat ya syukur.
Makanya cara mensyukuri yo kita itu tamasya utawa pariwisata. Ngoten ampun. Karena kita sehat itu cara ibadah seperti ini kita nggak tahu, cara ibadah seperti ini nggak tahu. Oh pada umumnya iki ya wes melok iki, tapi kan niat kita itu bersyukur karena kita diberi sehat dan masih diberi hidup. Karena mau mawon. Saya gitu ibadah ini. Bisa menggulai ibadah ini kan Ibadah ini bisa. rata-rata yang ini kan buatan menemukan Tuhan, rata-rata kan sik goleki Tuhan. Malah kok menungso mendekatkan diri pada Tuhan. Niki nek ora wong koplak gak mungkin. Ngoten lho. Mergo Gusti wis kasalira, wis nyawiji dadi siji, bahkan kan dalile Gusti kuwi ora adoh saka detak jantung atau detak nadi. Nah kok sik digoleki sik kepengin marek. Berarti kan golek Gusti liya. Ora Gusti sing wis mapan niku wau. Gusti kok digoleki. Bagaimana caranya kita menemukan Tuhan? Koplak berarti. Ini ampun. Diwangi meguru nanti tujuannya golek Gusti. Emangane. Nah, bagaimana caranya merasakan Gusti yang sudah ada pada diri kita? Karena kita itu masih belum paham tentang itu. Ini bisa serta mending. Tapi nek piye carane iso nemokno Gusti? Niki nek kula sing tak ngerti ora jawab akeh. Koplak ngoten mawon. Ya seperti itu kan. Seperti ujar umrah deh kau. Nah, masih Nek umroh niku ngeten, umroh to kaji niku niki omahe Gusti Allah. Masalah ini ku lho. Kan rata-rata kepengen roh omahe Gusti Allah. nah makanya niku aja mriko lan dodol-dodolan. Sawan sak dodol didol di bedal merono. Jadi kemangan kurang. Nah, Makane kemangan rumah kurang-kurang. mek butuh nili ya omahe Gusti Allah. Lah bareng dugi mriko nek omahe Gusti Allah kok mek ngene wae. Kan sampe omahku kan ngoten. Kepala itu kayak Enggak nang lembah nang omah wae kan bener padha wae. Makane ngeten iki perlu pelusan iki perlu Nggih, pembenahan betul. supaya napa tiang-tiang sing nembe kedukman mbok do sadar. Rasane mboten ayo bodho-bodho bedal rono, doli bedal rono. Bisa Nah, manggon ini kan diajari beda melarat, kena pun melarat, ndak serang duwe popo. Nah, ini niku lho. Karek Sarane. jenenge karek negara tok kan gampang duit karo kadung klumpuk karek nuku sing kene. Ngoten. Mergi napa wis ngerti nek kene iki nggone swarga. Akhirnya tiang ini diwarak rono dileh nang nggon neraka. Nah, makanya niku swarga kok nek dituku ngoten nih. Iki kenging to. Nah, iki Pak. Kenging. Jane iki rasa ada-ada to, pakis mriku 200 sile swarga kok. Dan ora dituku to masa pe gratisan. Nah, kecuali nek jenenge wis nggo wanteng nom kuning, iku mungkin lah swarga gratis. Ane pun tuwa-tuwa ni tuku to. salah bidadari. Kayak yo. Iya. Wis swargane sak temene ora ono, sing ono niku surga. Lah napa surga? Surga niku kasure raga. Lho, nek wong lanang kasure ya wadon, nek wong wadon kasure ya lanang. Dadi kula kenikmatan yang tiada tara. Makanya kenikmatan satu itulah yang dinamakan zat. Sing diustani zat niku sing ora iso diomongno. Makane nek pun takon, ngoten niku piye to rasane? Penak. Penake kaya apa jebare nek iso. Iku lah sejarah di swarga loka, utawa swarga langgeng. Lan apa sing pun penak. Penake kaya apa? Nek umpama keri nyatane disami keri kok ana nikmatne. Ngoten. Napa mboten niku dari surga? Kasure raga. Dosa ki ati ndur kloso ngono mawon. Kloso niku sik dienggo lungguhan wong kok jeneng adus ten mriku. Paling-paling kok dituthuk. Nah, niku lah dosa. Moga awak nek tambahan. Pun. Atas seneng nggih. Ampun Pak Tano, matur sembah. Oke. Bijing nih modal di malih sesi itu terkait. Wow lu Pak Tano, terus kalau musuh sakit dari Sesine harus dicampur aduk. nggih. Nah, Nggih sambung Mas Bapak nggih. Rayu. Sekali kesempatan Rayu Sakti Mati, saya Rayu Sakti kita.